Uh, yeah. Iya, yeah, yeah. neng arjo wilangone sembarangan. Iya ya, ning omong ngomong, neng, ngomong dong, diatur. Oke oke. Aja memalukan dan aja nganti ngisin-ngisini. Siap siap siap. Tepuk, siap. Hmm, <laughs> manis Bu ya. E. Mm. Ra rambute kaya susuh manuk. Iya. Tas tangi durung eta. Mm. <laughs> Buhe tas tangi durung. Mm -mm. Nah, daerah kene iki beda loh, karo daerah-daerah liyane masyarakate guyub rukun. Kali ba. Pare Malang kok dilawan. Mulai gedhe cilik, nom tuwek, lanang wedok nyatane ya kumpul dadi siji ayem tentrem. Ora enek popo. Kabuyut rukuné para warga iki kena diconto Dek Percil ning daerah Kalipare iki beda karo daerah-daerah liyane. Baik. Warga masyarakat iki lho mulai nom tuwek, gedhe cilik, lanang wedok isa sayo, isa rukun, iso hebat lungguh yes. dengan tenang yes. tanpa ada halangan. Yes. Apa meneh awake dhewe iki sing kagungan kersa iki menghibur memberi hiburan supaya terhibur paling tidak omong sak omong sing nah ngel moman karo awakmu isih sing Angel Titik Suliadi strip Ibu Wonti hmm. Lha iki tulisane ngono Lha tulisan iki Bapak Titik Suliadi strip Ibu Wonti duwi Astuti barisan koma titik i e karo strip i e lo o jombok waco oh lo catono iya iya bapak nah, hmm. suliati keju pak ini oke oke tapi iya tak? jadi kamu goblok sah goblok rupanya kaya cingkir lagi lagi bapak suliati maksudnya ini pas titik karo pas setrip i e o jombok waco maksudnya hup wuih oh bapak hup suliati hup ibu hup Lho aku suwe-suwe lho wis kakek wis memalukan harga diri nawadeh sebagai dagelan lulusan mahasiswa heeh hmm. hmm. jere pondok bapak Suliadi karo ibu Wonti duwi astuti heeh hmm. <laughs> astuti tegese apa Pak Hah? Asale metu sakithik Masine barek <laughs> Pak Suliadi Nah tapi wene Pak Suli apa roh Pak Suli Suli apa Pak Pak Suli suwi saka Bu Eli saka Pak <laughs> Ngoten mawon sepunten guyon Pak Suli. Guyon Pak Suli, alhamdulillah hmm. Deprecil iso suwane kene iki dalam rangka apa to Deprecil? Mboh nek dekoré barang ketoké sunatan Pak kaya ngono kuwi. Ngawur rae kena dad manten ora saka kursi terus kebelet pipis mau. Ngora ngawur, ngawur Manten lho Pak. Mbak Sinta, Sinta Novitasari Awan. Kalian Mbak. Sinta Novitasari Oh iya ya sarira rapat ya Mas Doni Budianto. Oh manten iki. Mas dongane muga moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk momongan sing putra saleh putri Amin. migunani tumrap nuso bangsa lan agama. Amin. Webat penonton sak menembiani ya dhek presia. Lah ya sak menembane lho madhep rene kabeh lho kok ora ana sing madhep liyane rene mancaku. Goblokmu lah hiburane nang kene ra eta madhep rene Oh nguyuh iki lho Lanang opo wedok, Pak? Etoke lanang ditutul-tutul negetan. Lah lanang biasane nggawa obat lho, Pak. Obat opo? Diobat Kurang ajar iso obat abet. ketek-ketek ngene. Tak-taknya, terus ceglok an ular kaya ulere dobel. Koe rumangsaku. Iki tak dongane Mas manten karo Mbak manten satu aja doa doa dari saya. Aja nganti pegatan cukup. Tadi manten ojo oh, nganti pegatan. Sepisan kanggo selawase ora oleh pegatan rungokno Mas Doni karo Mbak Sinta. Jangan sekali-kali kamu kamu cerai pegatan. No. Sepisan kanggo selawase. Awakmu ping Aku bindu aku Pak. Allah Allah. <laughs> Marai. Marai itu disesuaikan karo awake. Aku pepet suasana aku gemes. Pak Suli hebat ya Mas ya. Sing, hayo, pak. Iki lho Pak. Wedandanmu ning ndi? Aku ning kene. Gue nih anu busu parmi gitu, Sikit. Masalah aku nengkonode, ya ampun, jedingi renek lampu nih. Masa, pak? Masa, pak? Nganyar gitu, Iya, gitu, Ngisor di seng, eh. Masa? Bilang seri seng, no orang ngerti. Aku pas pipis, ya kok. Rantan, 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 rantan. Ya, pakmu. Laku tegok disi, eh. Bareng terakhir, ya kok. Tantang, tantang. Ah, Awakmu dhisik aku tekan kono iki dhisik malah nek ibu-ibu mleburono wis umur suidak paling suarane raso nerantang iki Pak Lah <muluh> piye <Tss>. ngono <muluh> dadi koyo simbal ya lahi basa Inggris goblok basa Inggris manten gampang rasah ado ado Ngapo? Jajanan sing ning ngarepe keneh kanggo nuturi manten, panganan iki. Panganan lho sing ning ngarep disuguhne para tamu iki keneh nggo nuturi manten. Contone, Pak. Lah neng kan wis roti. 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 Enek jenang. Jenang. Enek wajik. Wajik. Enek kue balmu Bolu. Gatuh, lo cengkeri cengkeri. Raju Bo, bolu sing gender ora juwe, goblok. ngerti eh, panganan. Kene jenenge bolu Malang Maso Bliter Malang sak itu kalau di Jakarta karo sinimu, lu gue itu Jakarta kalau sini kamu dan aku. Muko. kowe bolmu lho ya, ya sembarang lah kowe bolmu ya karepmulah ra apa-apa nek nggo nuturi manten contone umpama ne kaya sing harap. roti roti i tegese karo wong tuwa kudu sing gemati rungokno wis dadi manten masih dadi manten karo karo wong tuwa ya kudu sing gemati. gemati roti yae ya. woh roti terus jenang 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 tegese manten wedok kudu bisa ngajeni karo sing lanang nah iki to asile akeh tapi dalam rumah tangga kepala rumah tangga itu seorang laki-laki ada pepatah mengatakan wanita adalah tiang negara laki-laki hmm? adalah tiang jaler gitu ngawur kok iya bener tiang jaler mari terus jenang line. jenang terus roti jenang roti, iya terus bareng terus wajik. Wajik. wajik, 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 wong lanang kudu wani jijik

awake eh, wis bar rumah mah terus duwe keturunan yeah. iku kudu gelem ngrumat bayi oh, nek pas pipis nek pas ngompol nek nyalini popok wong lanang kudu wani jiji terus kowe bolu bolu bol, lho ya kuwi bolu ya bolu bolu kudu gelem mlebu bolongan telu jangkrik bolongan opo tak bacok cengelmu tenan lho aku iki ora tau saru lho saru aku, aku ratau saru aku ora saru aku jebolan pondok padhane kowe ae ora ning ngono Bu lu kudu mlebu bolongan telu. Oh, apa, apa? Sing siji, bolongane tempat ibadah. Contone kaya masjid. Yeah. Bolongan tempat ibadah dununge manembah neng kuno Iya yeah, iya yeah, iya. Yeah. Sing nomor loro. Mm. Bolongane sekolahan. tegese wong kudu gelem sinau aja nganti goblok aja nganti bodoh. Yeah, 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 Sing nomor telu, bolongan omahe wong tuane dewe. Oh. Tegese masya atau sesukses sukses apapun, pun anak kudu berbakti karo wong tuwa. Oh ya bener kowe tak omongi ngono nah, Aku ya iso no pak, resep ya duwe Njaca, aku. Jajale nuturi manten koyo apa? Sakdurunge ngene iki nuun saya wong Jawa. Mm -mm. Sakdurunge koyo ngene iki mesti adat pertama apa Pak? Ya selametan to. Selametan toh. kan mesti lek wong Jawa. Ya nah, sayur jero ne selametane enek apa ae lek kuwi. Ya komplit, enek boceng, enek tumpeng, enek panggang, enek kulub. Lah kuwi enek tegese kabel lek karo. Apa iso? Manggang ya sego, kuwi ya Sayur-sayuran, panggangi ayam. Lho, teko apa jajal? Selametan. Heh, jero ne enek buceng. buceng apakah artinya buceng manten lanang karo manten wedok lak mlebu kudu sing kenceng lah dalah ibu aku gak seneng aku iki gak seneng tenan aku ngene iki aku sing gak tak seneng karo kowe ya nggon kene iki lho akeh wis mbok ganti wis tak seleh ya seneng aku ngono iki lho ora nek ngono kowe rumah sak lho iya to pak lak nyapa mlebu sing kencengi rumah samu nek gak iso kenceng kaya wong ngecat ngene lho lah lah kowe rumah sak iki aku ngomongi manten lho kuclok kowe rumah saku maksudnya manten lanang karo manten wedok lak mlebu kudu sing kenceng mlebu ndi mlebu ndi Oh, omong ana ngelahu gak seneng aku ngene gelo aku sesue. Kok oh, tak idoni lho ngomonga iki masa. Ki tak omongi rong genah lho awakmu Aku iki oh, rong genah oh, kok usuh ora cilik or, barang. Ora pak lak mlebu kudu sing kenceng niate iki lho. Niathe urip bebrayan kudune sing kenceng tenan. Nawi. Nawi tuni niate. Nek cara anone apa arape <laughs> ka Pak Dik? Anadofatulmi. Apa Pak? Sing Pak? Awak alali aku Pak. Innamal innamal amal lu tergantung niate. Awake tergantung dengan niat. Jadi buceng nek mlebu kudu kenceng. Dadi niate. <laughs> <laughs> ya ampun. Romo Mas Doni, kencengi ke takir plontang <gulah> lho kok iso. Buceng. Dutar buceng terus tumpeng. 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 Mas Doni nak metu kudu mempeng kroto. Lah lha iku gemeng akak seneng aku. Dulur aku aja mbok baleng. Moga aku sisi karo kowe gelo gak seneng aku. Ni nyapa ta ora seneng ki? Omonganmu rusuh-rusuh aku. Aku malah dadi melu-melu kowe katet rusuh aku. Ora ora Pak ora Padahal kuwi wong ngomong apa ndok ngono ndok bersalene do meneh kancane. Omongane rusuh. Nak metu kudu mempeng, Mas Joni lak metu. Ayo terus ajar celes celes celes. Ora yo kesel lah Dik, Dik. Yo kesel gak setahun 2 tahun kuat. Lah genep 3 tahun boyoke prak. Loh duduk kuwi, Pak. Maksud e iki nyambut gawe sing tenanan. Iki wis ngopeni wong ngono lho, Pak. Ngopeni. Oh, metu mempeng tegese mentu. Nyambut gawe. Golek pae jiwa. Pae jiwa. Golek ekonomi. Ekonomi. Oh, alah. Wah, goblok iki. Mae kaya rusul ngarepe. Ora. Wow. Boke ogah dudu, tumpa, apa mong? Bocang, hmm. tumpeng, hmm. panggang, panggang. Lagi lah, wes numpang dan dibengkak. Lo, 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 lo. Gak seneng aku. Gak seneng mah aku. Ngenik lo. sing gak tak seneng ingin ngenik aku. Lo, aku suwe suwe Tanganmu lah, sin. Kek, <laughs> ngomong-ngomong cangkeme kancane harga diriku iso jatuh bengi iki harga diriku jatuh ayo ngomong apa ndok rupaku wajahku wis tak delendi ngene iki aku kene kene mlakumu ben iki kiti-kiti heeh wandani karo wong tuwa lak numpang nang dibengkang ki tegase manten lanang wedok aja melok maro terus lah lak wis numpang ora dibengkang yo ora kene gobloke kecuali nek miring lho mbuh lho lho iki lak ngomong kok Aku ngomongi mantan gitu. Terus iya iya. Lah numpang jangan mantan lanang karo mantan wedo. Mantan numpang. Hmm. Pegang mak. Lo tutup uwi, tutup uwi pak. Iya tapi. Lah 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 yuto. Masuk lagi lah numpang dan dipegangi hidup harus mandiri. Oh cemilok oh. mau rotua terus mau rotua dilok setahun, tahun rong tahun telung tahun enggak apa apa petang tahun mantan ni pada ranya buat kawe ngeluh dah saya mau rotua tak mungkin. Jadi oh dah iso penggang iso mah omah tu. Mandiri. Mandiri. Eh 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 ya ampun masalah berjil. Rasah ngono. <tip> <tip> Rasah ngono, biasahai. <tip> Wah, gak pintere kayak ngono, ternyata, ya nang, siapa ya iki. Biasahai. <tip> eh, kok iso <tip> kayak ngono, ii taruh kapok ini. Hah? Biasahailah. <tip> iya iya, buceng. tumpeng panggang hmm. terakhir kulub lah iki sing sing angel sing iki kulub dek kulub iya iya iki lho apakah artinya kulub kulub artinya Nggak kaku ndang dicelop. Ya, ini loh, ini loh, ini loh. aku, ini loh. Ini pasti nggak ini lah aku sih, nggak senang aku. Aku kuape-kuape, orang senang tak apa-apa. aku. Aku bener ngomong nggak senang, ngomong nggak senang. Rusuh-rusuh masalah omonganmu loh. Kaku ndang dicelop loh, rumah sana. Iyon ngecelope pas kenek lah. Kecelope nggak kenek, tuku nenggi. karang katesukan pinggir rempong ngono kuwi rumahku rumahku ora ning ngono Pak Mas tolak aku dadi celup ning manten lanang lagi nesu sing wedok kudu iso ngelus-ngelus dadane oh oh paribasan oh, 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 oh. manten lanang dadi geni sing wedok kudu iso dadi banyu nek nah, sing lanang dadi banyu sing wedok dadi geni wah oh oh oh, oh tegese dicelup kuwi maksude ben rumah tanggane selaras serasi dan seimbang lah kita harus nuwun sewu Pak jene rumah tangga itu jangan dengan cinta tapi dengan kasih sayang lo ya kalau kasih dengan cinta dong? Loh, cinta apakah saat... ada bedanya antara cinta dan kasih sayang kalau kasih sayang itu tidak mungkin bisa pudar tapi kalau cinta itu bisa pudar pak apakah artinya cinta c i n t a ciuman indah namun tetap abadi Asik, frencia ampun kenapa pot aku gitu ya aku eh, itu mengacung ngono kuwi kok baju kuiyo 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 lanjut kuiyo kuiyo blak cinta ciuman, ciuman indah namun tetap abadi hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam Cinta tanpa pernikahan bagaikan rembulan tanpa bintang. Cinta tanpa ciuman. Bagai numpak becak enggak katohan, isine sing mm -hmm. padat le, Pak. Kowe rumangsa. Mm -hmm. gak seneng nah, neh, nah, tak beacak celak muterane kowe malem. Omongane mesti mbleset, mbleset Bapak-bapak Ibu-ibu. Kaya ngene akeh ya omongan ora teratur ya kaya kowe kuwi. Lah sing terature sing piye wong kios, iki wis genah. Iki maine kene melok campursari sekarasih saka Ngawi, daerahku iki. ngawi toh pak gilak? Wa? ng-ng mm -mm. wah, seng dia gawadi pak ngawi mana? tapi candi penataran penantaran kok biat wah, wah

iya pak rupanya kayak omok kabel <SILENCIO> <SILENCIO> nah ada A A A warn buat tes lah iya C C C pakai C pakai C roh C apa oke gitu C C C C C O bes bes pindahin yang ser beser tadi nih C C C C Hana betah Nenek kancane nembang kok asik, asik iki kucuk. Ora ora oleh nesunan kowe ya aku sengkae modelmu dikira aku pales ngono ta. Ketinggalan zaman katenye. Dari Sabang sampai Merauke. Dari pulau sampai ke laut. Indonesia tanah airku buwanti gendangku hey, e hey, mawur ya cocok cengelmu sapa dik bu sapa buwanti oh yo. tak ngatemi ngatemi <laughs> buwanti idola ku di sekakel. Rek ayo rek. Aduh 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 angel Ayo. Wis sampe ora apa tak dialang sandal kowe malam. Sik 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 tapi iki mang meneh napa to, Dik? Heh? Meneh nang apa? Sik. Nang ki nang ki. Ngeten linggo sing nyanyi. Ki ki ki. Ki nang ki. Sampe ra bareng kok muantem sandal we, Rek ayo rek. Lho, lah gamelane kok menengae nyapok kae. sudar rek sudah jeneng sudar rek eh? angel nganggo eh. blangkon kaya cok bakal lho lho pojoke lho sing brengose cilok pak apa <laughs> <laughs> <Berungo sampai> serundeng ku <laughs> mangsaku <woy. laughs> <laughs> <haya> ya saiki ra ayo rek enak pidho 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 ayo rek Polsek. <tuk> telu, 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 Re, ayo re. Bo, sama Nisa soto pak. Ya isa. Papat, papat, papat. Kuat berarti pak. Kuat, kuat. Pengen papat. Re, ayo re. Enak. Lima pak. Jaja lima. Ya bisa. Re, ayo re. Cino. Itu kan pak, itu kan. Rata itu kan. Jasa itu kan. Pitu pak, pitu. Wes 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 wes. Pitu. Wes sayang sayang Wes. <tuk> Lejar iso. Wes aku. Aku satu saya kuat eh, Satu kuat. Kuat. Ya, bisa Lima kali. Re ayo Lagi <laughs> ya, lima eh. Kecil ni deh. Tujuh kali. Re ayo re. <laughs> Seratus kali. Okay. Re ayo re. aja tatap. Iya, -tata Pak. -tata -tata -tata. yeah, oh. Periksane gejala stroke ya. Lah, le jerene kon ping satu. Lah ngene aku